Mas Badur, bintangnya Arnika Jaya. Warga, masyarakat Kedongdong, segeralah Anda merapat. Mari kita sambut bersama hadirnya dari Jal Ayu Adi Arnika. Yang dipikir-pikir, apa dong dunia gini sehingga jadi cobaan maring beribadah di kuma? Apa dong dunia gini sehingga dihalangan di kuma? Iwal ngerasa pribadi di insun wong semene. Urip lagi ngemban rumah tangga sing bahagia. Namun kadang anak wong wadon sing bakal nggoda pribadi di kuma. Tapi memang bener, yen cinta dipandeng iku duwe keluarga ataupun sugih melarat lawa didane. Cinta memang bener kudu kelakon. Gelendang-gelendang kenang apa kena? Wah, Briwe. Isun lagi kegelendengan iki rasane jar dia pengen nyurhakan isi hati. Ana masalah apa kena, Mos? Isune ngerasa mawas diri wong blesak. Aduh. Wong ora duwe lan wis keluarga, duwe keluarga. Anak bocah wadon si Ayu sugih demen pribadine kula, wah. Ya Allah. Tapi kita kudu jadi wong lanang sing bisa tanggung jawab. Ya iya. Pilih siji antara loro. Arep milih sing ajar apa milih sing tua? Arep tak tentukaken bengi kiyen wae ceplek. Mas. Ya. Wong urip kudu duwe pendirian. Heeh. Dua masa depan, dua tujuan. Yen sira pengin lurwe seneng, lurwe mewah, kebahagiaan mumning dunia. Tak tentukaken bengigit, arep tak potus bocah wadon tersebut ajang ulah dikwitaya waya sampeaken. Tak tinggalaken bengigit, arepan lu ngasih adoh supaya aja tentu dek kanggo coba ade gula. Pamit titip karwat ceple, pasrah karo sampean, tak tinggal bocah wadon tersebut. Tegel konon. Tegel wa. Iji. Aja wara-wara ya wa. Sirane pamendi. Kita deh sampe kesandung-sandung wa. Pamendi sirane kena. Jagat surem paribawane, aduh. Mata peteng pandelengane, alah. Semilir suara angin, gemericik suara banyu. Anak gelendang-gelendang kocak wadon. Kayang wakili ati sing lagi sedih. Hati sing lagi ketuon,
lagi demen-demene ditinggal lungan. Aduh. Lagi sayang-sayangnya ditinggal aku. Bahaya memang. Anak dindang danang bocah ayu bocah siapa kan ya? Hah? Aja nangis kan no? Sedih ora kita nih kuat. Sedih kenang apa kan no? Ditinggal wong lanang sih. Aduh, semono ayu nih, semono gemblengnya, semono sebok nih. aja tetapi san. Terus kongkon priwe. Sing eling. Eling sing pengen gak. Wong kedung-dung mau pirang-pirang wong bagus kan no? Sing lanange. Sugiye, sing baguse, sing borale pirang-pirang bung kedong-dong. Bocah kayo ngapa sih sing didemeni kana? Kayak buta-butaan, beli. Masa kayo buta-butaan sampai sirane kegila-gila? Ora. Baka. Istipar. Nyebut. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nah, kayak kue. Ada wong nyebut, pak kudu but. Ya toli priwesi. Anak apa kena? Har. Sir aku mau sore panggung di Saponi beli. Anak apa kena? Mas ana landak. Astagfirullahaladzim, ana landak konon emang iya. Lho. Emang Bapak Mulyono gawa-gawa landak mengpanggung ta, Pak? Mulyani. Oh iya Mulyani. Bocah ya. Bapak Mulyani. Astagfirullahaladzim. Landak. Ana landak. Ana landak nang, ana landak perlu beli. Ngali ga? Akeh wong pengen joget. Ana landak. Ana landak baru beli. Endi kana? Masa kita? Sira tang gawa-gawa landak. Landak apa? Siapa sih, Mak? Iku. Dereng endas ya kaya landak orang. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Loh, ana bokir. Dan sira bokir apaan, Nek? Kaya bokir. Gebal temen untun, Nek. Jalan-jalan Kir. Kita lagi berdua Kir. Pengen onde-onde Kir. Astagfirullahaladzim. Di sangkanya Jono Kasino Indro. Ayo nak. Pegawai. Wilujeng Danu. Wilujeng Kapanggi Mali Sarang Arnika Jaya Tengriki. Spesial masih kangge keluarga besar hajat sekeluarga. Kangge mas pengantin sarang mbak pengantinnya keding sing lagi bahagia. Kangge masyarakat warga desa Kedondong dan sekitari, kangge bapak tim keamanan yang sedang bertugas juga selamat malam. Aparatur desa setempat Tekeding, SA aku sedulur anika-anika sing wis hadir, matur kesuwun sangat. Mangga niki ning kene wis ada orang. Ana sing bawa kepirang-pirang. Coba didakomi wa. Dakomi tuli di sekalian bayi di langkai. Takoni nok, takoni. Iya. Ibu-ibu, pengantin. Iya, pengantinnya takoni. Nok buang ayu. Mbak Royani karo Mas Ahmad Rifai. Iya, Rifai. Royani karo siapa dah? Mas Ahmad Rifai. Rifai. Ayah kalian nyeklok nemen ya. Oh si anak Aine. Iya, lagunya apa kanok? Lagunya pun apa je? Masa lagunya onong-onong? Sing bener baik kok. Laka lagu. Kanggo wong kan, singin di wong kan. Beli laka. Ana ning kene wong kan. Ana ya wis. Ayo kanggo wong kan, sing ana ning kene. Laki yang ngendi, wadonane baik kanok. Sira ku cangkeme ganti. Ganti, miki dioperasi, katik beko. Tampak keramos ya. Dari dimanjing ntene. Katik beko. Kayak terwodo kanok kanggo cangkem gun sih. Terwodo. Apa?
Terwuduk wah. Terwuduk wah pecah. Lah terwuduk diburu setan-setan yang sandiwara kayak terwuduk. Terwuduk. Kita mau urune setan di. Anaknya darwojo.